Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh. Ingkang kersa jawab salam kawula tak dongak-dongakno duwike tambah akeh. Niki mesti jawab kabeh. Masalahe kula tingali pengen do sugih kabeh. Betul. Bu nyun sewu. Mila monggo dipun jawab kanthi serentak tur ikhlas ngeten nggih. Sebab uluk salam niku hukume sunnah. Napa Bu? Tapi jawab hukume wajib. Nah, salam yang tidak wajib dijawab niku wonten kalih. Satu, salamipun imam ketika ngimami sholat. Imam sedang salam, uluk salam, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum nggak wajib jawab salam waalaikumsalam warahmatullah, mboten ngaten. Niki satu. Yang kedua, salamnya orang yang non muslim. Sak manggen teng kota-kota besar itu banyak orang-orang Kristen, ketika masuk rumahnya orang muslim itu pasti assalamualaikum ngaten. Ngoten niku nek orang non muslim yang uluk salam tidak wajib dijawab. Ngoten nggih Bu, nyuwun sewu. Napa sebabipun kalau aturaken kados mekaten? Sebab di dalam kalimat salam itu mengandung doa yang luar biasa. Baru kalimat salam assalamualaikum menika menawi kita artikan, menawi kita artikan assalamu utawi tambahi keselamatan, alaikum iku ing atase sira kabeh. Panjenengan sedaya sing rawuh niku lho deleng lah napa kalih kula. Wis tak dongak-dongakno muga-muga slamet kabeh sing rawuh niki. Lho ngene iki aja besti ora tak dongakno. Masih ada terusnya warahmatullahi lan muga-muga padha diparingi rahmat. Rahmat itu bahasa Arab yang artinya kasih sayang. Disayang, dikasihi, diwelasi sing nyayang kathik Gusti. Yang terakhir warahmatullahi wabarakatuh. Lan mudah-mudahan seluruh yang hadir jamaah wisata rohani Masjid Jamek Baitur Rahman Beji Jenutuban Jawa Timur komplit. Muga-muga padha diparingi barokah. Makna barokah napa kula panjenengan kula adongaken barokah? Al barokatu ziyadatul khair. Sing diarani barokah niku meningkat dalam kebaikan. Suatu contoh, panjenengan semakin hari usia semakin tua, betul. Tapi semakin hari semakin semangat ibadai, semakin hebat perjuangannya, semakin rutin istiqomah, sehat, semangat dateng jamaah. Niku jenenge barokah. Rezeki nggih ngoten. Semakin lama semakin kaya, tapi diparingi tambah suwe tambah sugih, tambah loman. Pengajian wisata rohani Jumat pagi nduk Masjid Agung Beji Jenutuban sing winginane infake cuma 500.000, semakin infaknya 1 juta. Iku jenenge donya sing tambah suwe, tambah sugih, tambah loman. Lah napa wonten Bu Mas Kanah wong jenu sing medhit? Insyaallah mboten. Tak delok potongane potongan ahli swarga kabeh. Sebab pirsa wong jenu niku ngerti al bakhilu ba'idu minallah. Wong medhit iku adoh karo pangeran. Wong medhit niku gak disenengi karo Gusti Allah. Gusti Allah niku mboten seneng kalih tiyang medhit. Ba'idu minal jannah. Wong sugih kathik medhit arep mlebu swarga niku sulit. Bu,
Bu, wong sugih kathik medhit besok nek arep lebu swarga niku susah. Mila wong sugih sing medhit gak disenengi kalih Allah. Napa malah kita ngerti bahwa hisab yang paling berat di hadapan Allah itu adalah masalah harta benda. Betul. Dari mana kau peroleh, terus dikemanakan, itu nanti akan ditanya oleh Allah. Kita akan dijalui pertanggungjawaban masing-masing. Gak percaya mate odisi. Allah telah berfirman dalam surat Yasin sing kulino panjenengan waos dawuh Gusti Allah ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtimu ala afwahim, tangan akan berbicara. Sing asane kula panjenengan sak mangke nyuwun sewu nek sakit diobatin, betul. Dipijetno, ditambakno, diobatno, luwe blonjo dikelumpuk-kelumpukno, ditukokno cincin, oleh arisan disimpen-simpen ditukokno gelang. Mulane saiki tanganku gak tak gelangi mergo pancen aku yo gak duwe gelang. Ngeten iki benjang di hadapan Allah menjadi musuh kita. Sing nyekseni, sing matur nang ngarsane Allah niku wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Kaki akan menyaksikan bima kanu yaksibun, atas segala apa yang kita lakukan no alam dunya. Sing jenenge sikil nek dienggo mlaku kena krikil lara, disandali, disepatoni. Lah ngoten Bu nggih. Tapi ya Allah, benjang menjadi saksi kita, Pak. Mila monggo nggih, mumpung kita masih diberi kesempatan. Jadi al-bakhilu ba'idu minallah, ba'idu minal jannah, ba'idu minan nas. Wong medhit iku adoh karo manusa matek budal dhewek. Jodhek goleki tangga. Ba'idu minallah, ba'idu minal jannah, ba'idu minan nas, tapi wa qaribum minan nar, didekatkan dengan neraka. Iku jenenge harta benda diparingi tambah suwe tambah sugih, infak nek ngaji tambah saitik padahal batine semakin hari semakin kathah. Niku jenenge rezeki sing boten barokah. Begitu juga Bapak Ibu, ana wong wedok tambah suwe tambah lemu niku jenenge wong wedok sing gembrot kok barokah. Mila monggo nggih sekali lagi dipun jawab kanthi serentak tur ikhlas. Ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khati lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, ashabal fadilah was sa'adah, para kiai, para sesepuh, para alim, para ulama ingkang sangat kaula hormati, ugi ingkang tansah kaula cadhong barokah manfaat ilmunipun, langkung-langkung panjenenganipun hadratal kiram
Romo Kiai Haji Saiful Rizal selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Hufat juga sekaligus sebagai ketua takmir Masjid Jamek Bejinjenu Baitur Rahman Bejinjenu Tuban Jawa Timur beserta seluruh jajaran pengurusnya yang mudah-mudahan oleh Allah dipanjangkan ilmu, dipanjangkan umurnya dalam kesehatan dan kebaikan. Tidak terlupakan pula panjenenganipun Romo Kiai Haji Sodik. Sampun rawuh Pak Sodik? Halo. Sampun nggih? Alhamdulillah. Beliau yang selalu memberikan ngundang atau memberikan informasi, gak bosan-bosan untuk memberi ngundang kaulo yang mudah-mudahan Allah diberikan, dipenuhi, dikebai, dibanjiri dengan rahmat dan barokah Allah. Matur sembah nuwun Romo Yai Sodik. Juga tidak terlupakan pula Hadratul Karimah Ibu Nyai Hajah DRA Uswatun Hasanah. Niki di samping konco besti ya rondo ono mambu-mambu besan, ya rondo ono mambu keluarga nek diakoni. Tapi aku lo niki kan di antara beliau kan antara baina sama wasumur. Kulo sing napa Bu? Sumure beliau samai. Nah, pun mudah-mudahan menjadi keluarga mboten cukup dunya tok ning sampai di swarganipun Allah. Tidak lepakan pula panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Fathur Rahman, Ibu Nyai Hajah Arifin dan ibu-ibu nyai yang lain dan Romo Yai yang lain yang tidak bisa kita sebut satu persatu, fa insyaallah tidak akan mengurangi takzim kaulo wonten ngerso panjenengan sami. Bapak Ibu sekalian, segenap panitia pelaksana beserta seluruh jajaran pengurusnya yang kami hormati, sedaya kemawon, hadirin hadirat, muslimin muslimat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat tanpa mengurangi rasa hormat. Para santriwan santriwati, Mbah Kakung, Mbah Putri, Joko Prawan, Yonang do Pak Yurabi, sing rondo dudo nang oleh ganti, tapi sing tua muga-muga nang cepet aja durung. Bu, halo Bu, kula dongakno nggih. Alhamdulillah wau dudo rondo tak dongakno muga-muga nang padha oleh ganti, ternyata gak ono sing jawab amin. Kok ono, kuwatir kula. Bu, sekali lagi para santriwan santriwati, Mbah Kakung, Mbah Putri, Joko Prawan nang do payu rabi, dudo rondo nang oleh ganti, tapi sing tua-tua muga-muga nang cepet munggah. Kaya ngono kok mati jawabane. Lho ngene iki lho nggarai mateni pasaranku ya gara-gara jawabane panjenengan. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah kita bersyukur wonten enjang menika kawula panjenengan dipun kersake dening Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng pinanggihan dalam rangka mempertahankan, mengembangkan dan melestarikan agamanipun Allah melalui wisata rohani sekaligus pengajian rutin oleh keluarga besar Masjid Jamek Baitur Rahman Bejinjenu Tuban Jawa Timur. Nah, mudah-mudahanlah silaturahim kita bersama pinanggihan kawula saha panjenengan sedaya wonten enjang menika estu dipun catet dening Allah merupakan amal ingkang sholih ingkang saged ngeteraken kula panjenengan sedaya dalam rangka mencapai kebahagiaan yang sejati. Kawilujengan dan keselamatan kita baik wonten ing donya langkung-langkung wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalawat ma'asalam ugi katur wonten ngarsa dalem baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
pemimpin terbesar dunia akhirat, satu-satunya makhluk yang tiada taraf bandingannya menurut pandangan Allah, yakni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat dan para pelanjut risalahnya. Teriring doa, mudah-mudahan kita semua yang hadir di majelis pagi hari ini mudah-mudahan diakui menjadi umat beliau dan benar-benar mendapatkan syafaatnya fi yaumil qiyamah. Allahumma. Bapak belas gak ngangkat, pokoknya nyuwun sewu Rama Yai Sodik ngaji katik wong putri tuwa pisan, semangate bapak-bapak iki gak ana belas, sentik-sentik wae lho ora. Ngeten Pak nggih. Bagaimana yang belakangan tuh? Bisa dilanjut? Sekali lagi sedaya sing rawuh kula dongakno muga-muga padha diparingi barokah umure, diparingi bahagia hidupe, dikuatkan iman Islame, disehatkan jasmani rohanine, diparingi sakinah mawaddah warahmah rumah tanggane, solih solihah putra putrine, istiqomah ibadahe, lancar rezekine, lunas utange, ya diparingi cetek jodone, diparingi rezeki sing kathah barokah, turah-turah kanggo ibadah, kangge sedekah jariyah sageta sampi zarah Mekah Madinah, lan diparingi pungkasan yang husnul khotimah. Bu, panjenengan mestine lak do pengen haji to? Lampun daftar. Sampun, alhamdulillah. Kula dongakno muga-muga sing rawuh yang belum haji diparingi enggal saged melaksanakan ibadah haji dan umroh. Sakundur panjenengan mudah-mudahan seluruh hajatnya dikabulkan oleh Allah. Hajat dunia penuh dengan kemudahan, hajat akhirat penuh dengan ampunan. Yang terakhir, seluruh jamaah wisata rohani Masjid Baitur Rahman Bejinjenu Tuban ini semoga tidak ada yang menyentuh api neraka. Sedaya sing rawuh mudah-mudahan kelak berada di surga bersama-sama suami istrinya, bersama-sama orang tuanya, bersama-sama anak cucunya, bersama-sama orang yang dicintai dan mencintainya. Amin. Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pada kesempatan pagi hari ini mari kita berbagi ilmunya Allah. Semua manusia itu punya hak untuk hidup bahagia. Bahagia itu kehidupan bahagia dunia sampai di akhirat. Ngaten nggih, sampun ngantos bahagia ning donyane tok, tapi kebahagiaan dunia hingga sampai di akhirat. Namun kehidupan dunia, kebahagiaan itu yang menciptakan adalah kita sendiri, bukan diciptakan oleh orang lain. Paham kira-kira? Bu, nyuwun sewu sajake sing sepuh-sepuh gak patek nangkap intine nggih secara globale ngeten mawon. Arti sing gampang diterima kali dulur-dulur kula Mbejinjenu genahe ngeten. Kula panjenengan dirawuhke, diundang, dikumpulke setiap Jumat pagi kalih takmir pengurus Masjid Baitur Rahman. Injing-injing dipencak diaturi rawuh dateng ngriki menika, secara tidak langsung pengurus punya komitmen bahwa ngajak kula panjenengan sedaya khususnya warga besar masyarakat Mbejinjenu Tuban gitu, wa ala alihi wa ashabi ajmain, dijak bareng-bareng hidup bahagia. Bahagia panjenengan bukan hanya cukup bahagia di dunia tok. Anangnya yang menjadi komitmen beliau
ngajak rawuhke panjenengan rutinan pengajian selapanan mingguan saben Jumat pagi ngeten menika. Tujuan utama pengurus punya komitmen kula panjenengan mudah-mudahan bisa di dunia bahagia, di akhirat bisa masuk. Ning donyane nikmat akhirate selamat, ning donyane seneng akhirate ayem, di dunia istiqomah, di akhirat bisa dakhul jannah. You understand? Ngeten lho Bu, nggih Bu. Jadi kita itu semua manusia punya hak untuk hidup bahagia. Tapi yang membahagiakan ono susah, rekasane, menderitane itu bukan orang lain yang menciptakan, bukan Allah, tapi timbulnya dari diri kita masing-masing. Betul. Gusti Allah Ta'ala ora bakal nggawe rekasane hambane. Gusti Allah Ta'ala ora bakal nggawe susahe, menderitane, melarate hambane. Sing gawe rekoso susah rek loro iku karek wonge dhewe. Lho ngoten nggih Bu nggih. Bu, kula melok takok. Panjenenganipun Romo Kiai Haji Saiful Rizal beserta seluruh pengurus termasuk Romo Yai Haji Sodik dan lain sebagainya ngajak datang panjenengan ngeten niki lho Bu. Secara tidak langsung kira-kira panjenengan enjang menika dijak ning neraka napa ning swarga? Dijak selamat napa cilaka? Bu, dijak ning swarga. Lah ngeten nggih. Niki tiket pagi hari Romo Yai Sodik napa ngider niku napa? Nggih ngiderno tiket untuk masuk. Tapi kira-kira pagi hari ini sing rawuh nduk masjid Jamek tu jenu gitu. Baitur Rahman jenu, masjid Baitur Rahman jenu, beji jenu. Kira-kira kata pundi sing rawuh sarana ngaji kalih sing golek donya? Bu, nyuwun sewu. Niki lek menurut Bu Mas Kanah ngeten. Suwarga tansah mengolawange dicawesake marang sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana dunyane. Monggo ya Rasulullah. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji adfatai aji radal alami ya uhailal diwal karami. Tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik pancene angel akeh godane lan rintangane ri sing slamet sing kuat imane slamet awake. Monggo ya Rasulullah.
Ya Rafi'a sya'ni wa daraji Ato'fatayaji Ratal alami Ya uhailal judi walka tiket neraka regane larang ning sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kesengsaran. Monggo ya Rasulullah. Ni wadaraji adfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu sekalian, bagaimana yang belakang bisa dilanjut? Bu, bisa dilanjut? Oke. Napa sebabipun kalau aturaken kados mekaten? Sebab di dalam hati, di dalam organ tubuhnya manusia itu ada segumpal darah. Ada segumpal darah atau daging. Sing daging darah sing nemplek nok jerone dodone awak kula kabeh iku jenenge ati. Napa Bu? Ati, darah sing nemplek, satu gumpal darah yang menempel dalam dada kita niku lek pancene wong mau atine apik, darah sing nemplek, daging sak kepel sing nemplek ning ati mau apik, pasti seluruh anggota badan pasti ikut api. Ning nek daging sak kepel sing nemplek ning atine manusa iku mau elek, seluruh ikut jelek. Lah napa niku jenenge ati? Ati niku nek wis rusak nyuwun sewu. Dadi manusa niku kagungan ati. Lek pancen atine manusa iku ana kalane sehat, ana kalane manusa iku atine sakit atau rusak. Wong iku nek wis atine rusak, orang itu kalau sudah terserang penyakit sing jenenge penyakit ati. Ati sing wis rusak, ati yang sudah kadung sakit itu luar biasa bahayanya. Bisa bahaya dan bisa merusak seluruh amal. Manusa niku nek wis kadung atine sakit mbok panjenengan gawa, panjenengan astana dokter spesialis hati, tidak akan mampu untuk menyembuhkan sakitnya hati. Hati sing rusak mau. Ngoten nggih Bu nggih. Sebab hati kalau sudah rusak lamun dadi diganjak dadi wong sugih mesti sombongi. Lamun diganjar dadi wong pangkat tambah akeh korupsine, rupane ayu akeh lenggah, sebab atine rusak, atine kosong, mentale domblong, kelakuane koyok sundel. Gak pareng ngaji nyuwun sewu ya isode kula mboten nderek-nderek sing jawab sundel bolong bang niku gara-gara mergo atine rusak. Jadi orang itu kalau hatinya sudah rusak, Masya Allah, luar biasa. Nah, ini perlu Bapak Ibu sekalian, apa penyebabnya
hati kita bisa rusak. Apa penyebabnya? Atine manusia iso sakit, atine manusia iso rusak. Itu saya pernah ngaji di dalam kitab Farhatun Nufus halaman 43. Itu ada keterangan ngeten. Awalnya penyebabnya manusia iku iso rusak atine gara-gara nyuwun sewu nggih, inna fasadal qalbi min sittatil asya. Sak temene rusake ati kebanyakan gara-gara tetengere gitu, tanda-tandane atine manusia iku rusak iku kebanyakan ada 6 perkara. Pokok manusia iki angger ketempelan per salah suwijine perkara 6 itu pasti hatinya rusak, perlu diobati. Lah obatane ati rusak niku nggih mboten teng dokter. Banyaklah mendekatkan diri kepada Allah, mendekatkan diri kepada yai-yai, sergep ngaji, ngeten-ngeten niki sing iso ngobati ati sing wis keserang penyakit. Jadi awale penyebabe ciri-cirine manusa iku iso atine rusak sebab 6 perkara. Eling-eling 6 iki bar 6 kula mulai. Ngoten nggih. Nomor setunggal awaluha yudnibuna biroja taubah. Gitu. Awale tetengere manusa iku nek atine rusak, satu, orang itu terbiasa melakukan dosa. Biasa ngelakoni dosa, biasa ngelakoni maksiat, tapi mboten cepet-cepet nang njaluk sepuro nang Gusti Allah. Sifat sing ngoten niku lho Bu, perbuatan yang seperti itu bisa menyebabkan rusaknya hati. Bu, jadi krana birojai taubah seneng ngelakoni dosa, biasa ngelakoni maksiat, tapi gak nang cepet-cepet jaluk sepuro nang ngarsane Gusti. Nah nyuwun sewu, pada umumnya rata-rata manusia iku toh seneng ngelakoni itu. Nggih napa mboten? Awak dhewek ngeten niki lho, nyuwun sewu. Monggo cara di total sehari semalam itu kira-kira ngamale karo ngomele kathah pundi Bu? Sing banter Pak, sedina sewengi kira-kira awak dhewek niki lho oleh ngamal kalih oleh ngomel niku kathah pundi? Kula melok takok, sing biasa ngomelan bapake napa ibuke? Alhamdulillah jujur, untungnya wonge jujur. Dadi ibuke nggih, ngoten nggih. Wis, sing biasa ngamal ngomelan napa ngamale kalih ngomele kalih ngamale kata oleh ibadah kalih oleh mblarah kata pundi Pak? Kata oleh buka Quran kalih buka HP kata pundi? HP ngandel ndelok potongane. Pun oleh rasan-rasan kalih oleh wiridan kathah pundi? Ngene ku ya pengen mlebu swarga. Swarga RT piro sing arep olaboni ya Allah ya. Niku lho Bu. Lho kadang-kadang nyuwun sewu, wis contoh. Gak atik dawa-dawa, gak atik adoh-adoh, gak atik dukur-dukur. Kula melok takok, ngerasani niku dosa napa ganjaran? Ngamal napa ngomel? Bu, ngerasani niku dosa napa mboten? Lho tapi kadang-kadang nyuwun sewu, kadang-kadang justru kita itu tidak pandang tempat. Wis ngerti nek ngrasani niku dosa. Ngoten nggih. Lho ngaji panjenengan rawuh dari rumah menuju ke masjid Baitur Rahman, dari rumah tujuannya baik, golek ilmu, ngaji, lah ngoten nggih, ibadah. Lho ngoten-ngoten niki kadang-kadang duduk dengan teman, dengan tangga nyuwun sewu, wis kumpul dadi sitok, sempat ngrasani
ngrasani aku yo ngerti kok ngene iki wong yo teko kok Bu lho ngeten niki lho padahal masjid niki kan tempat rumah Allah lah ngoten nggih tempat kanggo ibadah nang Gusti Allah lho tapi kadang-kadang justru kita tidak pandang bahwa ini adalah masjid untuk ibadah, untuk berzikir, untuk bertasbih, untuk beramal. Tapi jenenge ati iki wis kadung rusak, nyuwun sewu. Lek dong kala-kala lara karo atine karo tangga, gak sempat ngoreksine omah, gak sempat rasane nek omah. Nduk masjid budal ngaji yo ana sing ngoceki tangga. Ngene iki ya teko. Nggih napa mboten? Nyuwun sewu. Lho niku kala-kala kadang-kadang petuk tanggane, dong gelo karo tanggane. Luwih-luwih kadang karo maratuwa. Ngoten niku wonten lho, Pak. Mantu nang ya Allah, jenenge mantu nak tega ngoceki maratuwa nek ngoceki kathik nang masjid. Bu, nyuwun sewu. Nggih, Bu, nggih. Bu, panjenengan niku nek karo maratuwa aja bedak-bedakno antarane karo maratuwa karo wong tuwa kandung sama. Pira-pira panjenengan dinikah lah monggo ora ana sing rabi lak yo nganggur. Lho lak ngoten ta Bu nggih? Pira-pira kilo kita niku kita syukur cilik ora melok gedhekno, gedhe gak melok cilikno. Wis kadung metu gak iso dilebokno. Duwe kaya dikekno. Lho ngono iku kadang-kadang tegane maratuwa dirasani. Tapi niki mboten sifate wong beji. Kula yakin nek wong beji sing rawuh iki mar'atus sholihah kabeh. Tak delok lambene ya lambe swarga kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lho ngoten lho Bu nggih. Dadi teng mriki kadang-kadang nyuwun sewu gelo karo tangga. Nggih to. Ana tanggane tuku kijang, dheweke teko-teko mabuk muntah karo bojone. Nggih to. Perkara kalah sugih, kalah duwe, kalah apik karo tangga. Ngoten niku nek jere Bu Mas Kanah ngeten. Tanggane tuku kijang tangi turu banter tanggane tuku kijang tangi turu kejang-kejang tanggane tuku sedan ora mari tambah edan tanggane tuku pajiro atine lara soli wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada sallu ala Nabi Muhammad. Jadi tanda-tandane ciri khase wong iku nek atine rusak siji sering berbuat maksiat ora krasa gitu ora rumangsa ora nang cepet njaluk sepuro nang Gusti Allah tambah kadang-kadang enjoy niki ono nggih Bu nggih tapi wong kono mboten tiyang beji alhamdulillah niki masalah karo manusa masalah karo Gusti Allah nggih ngoten gitu nyuwun sewu pun sing nomor kalih nyuwun sewu wa ta'allamuna ilman wa la ya'malun di antara tanda-tandae ciri khase wong sing atine rusak wa ta'allamuna ilman wa la ya'malun dhek iku yo sregep ngaji ngoten lho tiap ono pengajian ning ngendi wae mesti rawuh ning Masjid Jamek rawuh ning Muslimatan rawuh ning Membail Futuh rawuh majelisan pokoke
angger krungu ana pengajian mesti hadir. Tapi nggih ngoten, walayak malun gitu. Ilmune perolehan ilmu yang diperoleh oleh ngaji sregepe budal ya luar biasa, tapi ora tahu dilakoni. Bu nek ana wong sregep ngaji wis pira-pira gelem ngaji, tapi muga-muga panjenengan ya sregep ngaji, oleh ngaji iso dilakoni, awake nggal titik oh tibake ngrasane iku dosa. Mau ana pengajian nek ngrasane kanca tangga keluarga iku ora oleh. Berarti aku melok ngaji ning kene iki alhamdulillah krungu tak lakoni titik-titik. Ngaten lho Bu nggih. Merasa ya Allah astagfirullahalazim, tibake aku mau sing tak lakoni dosa. Tibake aku iki dosaku isih akeh. Kudune ngoten nggih to. Ora kok ngerti sregep ngaji nggih to. Ya ngerti nek iku dosa, ngerti nek iku haram, niku ngerti nek iku larangan, tapi ora tahu dilakoni. Naudzubillah min. Niki luwih bahaya maneh. Ngrasani mau to nek dawuhe kiai sapa wae pasti ra oleh. Mesti dosa. Lak ngoten Bu nggih. Dosa malih apa maneh nek ngrasani kiyaine. Ana bar ngaji mari ngaji walah wong ngono dihiapure diongkon ceramah. Apa gak tambah bahaya ta? Lha ngoten lho Bu nggih. Nah niki monggo. Menawi kula panjenengan sedaya pingin gak diserang penyakit hati, monggo. Lek ana pengajian sregepo teko manuta rawuh lakonono, insyaallah bakal selamat mulya donya akhirate. Allahumma ini. Jadi sregep ngaji gelem ngaji gitu ya melu ngrungokno ngaji ya sregep nekani pengajian tapi gak tahu digawe, niki termasuk penyakit ati. Lebih bahaya lagi wong sing sering nyekel mik kaya kula ngeten iki misale sing gemane ubrak-ubrak amalkan lakukan sedekah infaqo lak ngoten nggih. Ubrak-ubrak kongkon sedekah sing akeh kongkon infak sing akeh tapi dheweke dhewe medhit. Kabura indallahi antakulu malataf alun. Gede-gedene dosa iki wong sing muni lakono perintah tapi awake dhewe mblegedes. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bu menging wong dipenging napa Bu kongkon sing sabar tapi dheweke dhewe ngamukan. Wonten sing biasane ngamuk bapake napa ibuke? Oh bolak-balik kok ibuke. Padahal donya niku nang isine donya gak ana wong wedok. Wong lanang lho kaku, Pak. Gitu. Wong wedok iki luar biasa manfaate terhadap bapak. Rumah tangga niku lho, nggih. Ning jerone omah iku lho jajal. Nah ditinggal wong wedok jangankan 1 minggu, gedene 2 dina ngono. Walah meledak kabeh. Tapi nek bapak sing ninggal biasa. Ngoten nggih? Pun niku ciri-cirine penyakit hati. Kemudian sing nomor 3, wa idza amilu la yukhlisun. Termasuk penyakit ati sing penyakiten, ati sing kenek wereng. Nah, niki bahaya nggih Bu nggih. Awas. Niku wa idza amilu la yukhlisun. Dheweke setiap ngelakoni ngamal, ngelakoni ibadah iku gak tahu ikhlas belas. Suatu contoh gitu, gelem sholat jamaah ndok masjid jamek Baitur Rahman tapi nek didedekno imam utawa gelem sapa masjid utawa gelem sholat jamaah nek manggoke pas ngarep dheke
dikongkon ditugasno dadi tukang khutbah. Delala pada suatu saat gitu sing ngimami niku kok gak dheke wis unduk tindak kau dalem tok masjid iku lho sapa sing ngimami tiba wis ana sing ngimami balik aku. Itu adalah termasuk tanda-tandane ati sing wis rusak. Di kampung-kampung misalnya mau sholat jamaah di musola, sing biasane tukang azan iki aku, sing tukang imami iki aku, sing imami sing azan harus duriyah orang yang memakofkan. Delalah tiba pada suatu saat diazani wong liya. Sapa sing azan mau suarane? Tiba kalau wong bugang. Wes aku moh jamaah ning kono. Wong ora keluargaku, ora durae wong kene, ora melok wakaf kok tiba-tiba dhek njaluk ning ngarep. Ngoten niku lho Pak, nyuwun sewu. Sifat yang seperti itu masih membudaya. Isih umum. Kadang-kadang gelem sregep nang masjid, gelem sregep ning musala, tapi nek didedekno pengarep, nek didedekno imam, utawa didedekno tukang azan, utawa didedekno pengurus. Tapi kalau tidak terdaftar namanya di dalam kepengurusan, wis gak gelem sapa masjid. Itu berarti tanda-tandane atine rusak. Naudzubillah min dzalik. Ngoten nggih. Para rawuh ingkang kula hormati, lajeng nomor sekawan wa yakuluna rizqallah wala yaskurun. Di antara tanda-tandane tetengere atine manusa iku nek wis rusak, atine manusa iku sakit, ora bener, ora sehat, ketika mendapatkan rizki dari Allah itu tidak pernah bersyukur sama sekali. Dahar rezeki sangka Gusti Allah Ta'ala niku lho, niku piyambake diparingi rezeki, diparingi kenikmatan karo Allah niku tidak pernah terima kasih, tidak pernah merasakan nikmat, tidak pernah mensyukuri nikmate Allah. Niku berarti tandane wong mau atine kena penyakit. Jadi orang itu rakus, seakan-akan dunia seisinya iki dikerawuk dhek kabeh. Padahal wonten salah setunggalipun dawuh malam yaskuril qalil lam yaskur katsir. Sapane wong sing diparingi nikmat kali Allah titik kok iso ngrasakno syukur, jok kuwatir tambah ditambahi sing luwih akeh kali Gusti Allah. Bu, sing biasane rakus ambek donya niki wong wedok napa wong lanang? Sing biasane seneng donya niki wong wedok napa wong lanang? Saya yakin bahwa kelemahan wanita adalah uang, betul? Pak, duwe bojo nang klemos, nggih. Ngalor ngidul gak patek ana kayane, kebiasaan gak patek direken. Nggih napa mboten? Bu, sebab napa nyuwun sewu, kadang-kadang nek ketika pacaran romantis luar biasa, sak mangken niku lho Pak, namine arek muda-muda pacaran niku lho, urung halal, urung makrome, iku celukane yang kadang-kadang papa niku ana sing ngoten niku. Tapi jajal engko wis dinikah, ketika menghadapi problem atine sumpek butuhane nyupet rezekine seret duwike macet liyane ngabrek wae. Wong wedok iku nek wis sumpek biasane ngambek. Nek ngambek iku biasane karo ngabrek. Lah nek wis ngabrek iku biasane katok telu dienggo rangkem. Lho ngoten niku Pak, tak didono rahasiane panjenengan tak bocori. Wong wedok nek wis ngoten niku aja dicekel sikile, dijejeg sampean. Nah dipek apane? Astane ya digrepangno.
dipek atine. Wong lanang kudu bijaksana. Oh alah yang dipareki ngene ketoke wis rondok rendem. Oh alah yang lah opo awak dhewek iku lho nikah, awak dhewek iki padha tuane. Awak dhewek kan jejodohan iki Joko loro, anake wis akeh, gak usah murang-muringan. Iku lho ning dhuwur meja iku lho ana dhuwit 7.500.000. Gawan peken. Lho ngoten niku langsung tangi serekal dipundhut terus dilebokno dompet dikempit ning kelek ngingklik budal nek mall. Gitu. Tahun ning Indomaret ton pasar. Dibelanjakno diparingi dhuwit 7.500.000. Belanjane cuma 2.500.000. Susuke pinten? Bu. Dhuwit 7.500.000 dibelanjakno 2.500.000. Sisane pinten? 5 juta. Gitu. Nah 5 juta sisa iku mau jenengan kempet dhewe napa dibalekno kangkunge? Bajingan kabeh wong itu. Bu, nyuwun sewu nggih ngapunten Pak. Pokoke jenenge dhuwit iku nek wis kadung mlebu ning kantonge wong wedok, metune ini gak nganggo proposal iku angel luar biasa. Nah wong lanang niku nggih ngoten nyuwun sewu, senajan sugih kaya apa, dure kaya apa titele, kita ganteng kaya apa rupane, kalungan serban sampai akeh 7 iku nek wis kadung digetak wong wedok lho puret ndodok. Bu, bojone sampean nggih ngoten. Wis ora tak terus-terusno bahaya. Salu ala Nabi Muhammad. Dados termasuk wong sing atine rusak, ciri-cirine mau sing nomor 4 wa yakuluna rizqallah wala yaskurun. Gitu Bu, panjenengan mboten usah khawatir masalah rezeki nggih. Urip iki ana sing nyukupi, rezeki iki ana sing ngatur. Nek pancen iku bagiane bojone panjenengan, walaupun toh di bawah lautan yang paling dalam tetap kenek panjenengan. Ngoten nggih? Sing sabar, sing syukur. Ngoten lho Bu nggih. Insyaallah bakal makmur. Zaman makmur akeh wong sing padha kufur. Ngalor ngidul tumindake sarwa ngawur sedulur, pengen luhur direwangi ora akur. Shallu ala Nabi Muhammad. Bun, kita lanjut yang nomor 5. Sing nomor 5 termasuk tanda-tandane ciri-cirine tetengere wong iku nek atine rusak, wala yardona bi qismatillah. Wong iku ora tau ridho apa sing dadi keputusane Gusti Allah. Dheke iku lho gak tau nrimo, ngoten lho, gak tau nrimo apa sing wis dadi bagiane, apa wis sing wis dadi keputusane Gusti Allah. Suatu contoh, duwe putra kebetulan pancen sugih, duwe putra kebetulan wong tuane sugih, akhirnya putrane iku disekolahno ning gone kedokteran. Setelah lulus di kedokteran iki contoh gitu, terus mengambil spesialis, tujuannya kepingin engko nek anakku metu tak sekolahno iki metu engko mesti dadi dokter, dadi wong sugih, pengancene wong rakus. Akhirnya ndelalah Pak, nyuwun sewu, setelah lulus dari kedokteran, dari spesialis, ternyata ngelamar ndok endi di rumah sakit tidak ada yang bisa menerima. Wis dokter spesialis pisan ngelamar ning nggone rumah sakit endi wae gak diterima. Nah, gitu. Akhirnya dadi napa? Ora dadi dokter. Atine merasa gelo, muring-muring katik muring-muringe gak gelem nrimo apa keputusane Gusti.
kadang-kadang malah salah tompo, duwe anak kepengen didadekno tentara utawa polisi. Sitoke anake tanggane klebu, anake dheke gak klebu, padha-padha sekolahe, padha-padha daftare, padha-padha luluse. Putrane gak klebu, putrane tangga klebu. Akhirnya apa yang terjadi? Oh iya, wong pancen kono wani nyogrok. Ngene ku ya ana kok lambe wedok, tapi mboten tiyang jenuh, alhamdulillah. Loh, itu berarti tanda-tanda bahwa hatinya sakit, hatinya rusak. Padahal apa yang menjadi keputusan Allah itu berarti itulah yang membawa keberkahan kepada kita. Bu, kula niki rumiyin ngeten, nalikane pondok teng pondok nyuwun sewu Pak Yai Sodik. Kula niki nek wonten tiyang nyuwun sewu, nek wonten tiyang ceramah. Waktu niku Romo Kiai Haji Masram, nggih. Pak Masram niku kan orangnya pinter, alim, gitu. Enak. Nek pidato kan enak, nggih Bu, nggih. Tasik menangi Pak nggih jenengan. Kula niki nalika dadi murid teng Mbak Ilfutu, kula niki duwe. Pokoke Pak Masram sing pidato kula seneng. Ati kula jedhek kepengin, Pak. Ya Allah, aku kepengin kaya ngono sampean. Aku lho kepengin kaya ngono. Ning ati kula niku ngoten. Nah, dasar bapak kula niku, ayah kula niku seneng karo kiai, kelemane iku karo kiai. Pokok kiai ku ngendikan ayo harus A. Prinsipnya kuat. Pokok dengan kiai itu memang tawaduknya luar biasa. Niku bapak kula. Jadi sok alhamdulillah saya sampai sekarang saya sebagai mubalighot. Ini mulai dari tahun 75. Alhamdulillah sampai sekarang dengan Romo Yai Sodik masih dikanggokno. Matur nuwun Yai. Muga-muga manfaat nggih. Terus nomor loro kepengen ngaten, ya Allah, aku sok ben lho kepengin dirabi kiai. Lah ndelala lho Pak kok ora ono sing gelem kiai. Sing kiai jenuh ngendikane sing doyan dapurmu sapa? Belum tahu dia. Wan sallu ala Nabi Muhammad. Akhirnya saya dinikah dengan orang Bojonegoro. Ya memang itu sudah keputusan Allah. Lah ngoten nggih. Saya terima. Akhirnya apa yang terjadi ya tak glathuki, tak telateni apa iku anane. Lho suwe-suwe lho ya kok mati karepe dhewe. Astagfirullahaladzim. Mancene ya tak tunggoki wis suwe. Jere sing kono, apa isek nampa lamaran no reckon you. Pun. Yang terakhir wala yardona, ya nomor terakhir termasuk ciri-ciri tanda-tandane ati yang sudah keserang penyakit dan susahnya luar biasa itu adalah wayadfanuna mautahum wala yaqtabirun. Wong iku nek ana tangga mati ya melok takziah, ya melok nyelawat, ya melok nyolati, ya melok ngafani, ya melok ngubur. Tapi walayak tabirun tidak pernah menjadi pelajaran bagi dirinya. Padahal nyuwun sewu, wong iku nek ana wong kapundhut ketika takziah itu sebetulnya kita harus ya Allah besok saya akan seperti itu. Lah ngoten Pak nggih. Panjenengan nggih ngoten. Mila kula tak melok takok kali panjenengan Bu, nalikane panjenengan ana tangga kapundhut tentunya takziah, ngoten nggih. Ana luwih-luwih keluarga, kanca tangga. Setiap ada orang yang meninggal pasti kita hadir untuk takziah. Lah nek panjenengan rawuh takziah niku kira-kira ya ndonga ta Bu? Ndonga. Ndek piye dongane? Mbok napal? Panjenengan pun diulangi kali Pak Yai Sodik doane wong takziah. Pak, lho kok meneng wae. Panjenengan nek takziah nggih ndonga. Wis tak kei bocoran tirokno. Tapi muga-muga wong jenuh beji khususnya jamaah Masjid Baitur Rahman iki diparingi panjang umur sing barokah. Ngoten nggih. Iki dongane nek takziah ngeten, tirokno nggih. Bar iki ditutup. Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter, sing guri, bismillahirrahmanirrahim. Ayo bapak niat ingsun nglawat mayit. Besok aku bakal diselawat. Niat ingsun ngedusi mayit. Besok aku bakal didusi.
niat ingsun ngafani mayit besok aku bakal dikafani. Niat ingsun ngubur mayit besok aku bakal dikubur. Ora sah mayit. Niku contoh, ngoten lho Bu. Jadi kalau kita setiap ada tetangga, keluarga, gitu, meninggal, teman meninggal, itu takziah. Kalau kita takziah, kita harus walayak tabirun. Nasihat yang paling menakuti dan paling bisa menaklukkan orang itu adalah nasihat ketika kematian. Karena apa? Ketika ada orang yang mati, kita bisa mengambil walayak tabirun. Ini sebagai pelajaran bagi kita. Saiki gagahe kaya ngono, gitu. Sombonge kaya ngono, mlotone kaya ngono, sebentar lagi akan mati. Betul? Lah wong gede wis mati ngeten Bu. Bu, jasate wis ora ana gunane amarga ditinggalke karo nyawane. Donya brana lan anak bojone ya wis mesti ditinggalke. Jasate cepet dikubur, anak bojo wis mau campur. Najan uripe tunggal sakamar tidur, tunggal amben tunggal sakasur. Wajah cantik lan body sek. Ayo muni, wajah cantik lan body sing zaman nalika uripe lah kok dipuji, tapi bareng wis mati isik berharga rosoan wesi. Pak gentenan Bu, Pak mula gagah aja kathik kakean Bu. Dadi wong ayu aja kathik ke. Bapake ora muni kok. Aku mau mulih nek gak muni. Pak, monggo jawab. Dadi wong gagah aja kathik kakean. Dadi wong ayu aja kathik ke. Ilingono akhir jasadmu yen wis mati didol ora. Lak gak percaya tawakno tang. Lah ya sapa sing gelem? Misale nek beji ana wong lak kakung nggih ditinggal kapundhut sing wedok. Ketika waktu sementara itu pasti susah nangis. Lak ngoten nggih Pak nggih. Tapi jajal kok genepe 30-40 dina. Kira-kira ditari Pak sampean kok nongas nangis, apa kira-kira sampean kersot oh tak lebokno ning kuburan dadi siji karo ibu? Jawabe cari lagi ganti maneh wong lanang. Lho guyu, sing guyu niku mesti ngono gitu. Bu, pun nggih, itu diantara tanda-tandae ati sing rusak. Gitu, kepingin atine panjenengan sehat gak rusak, sregepo ngerawi pengajian, gitu, mendekatkan diri kepada Allah, memperbanyak zikir, memperbanyak istighfar, memperbanyak sholawat, cedak nang ulama, tawadu patuwo, insya Allah selamat bejondonya akhirat. Yang terakhir Bapak Ibu sekalian, sebentar lagi kula panjenengan badhe menghadapi, alhamdulillah ini kita bersyukur, monggo kita sarang-sarang bersyukur kita masih diberi panjang umur sehat sehingga masih menangi bulan yang mulia adalah bulan Dzulhijjah. Ngaten nggih Bu nggih. Kalau bisa ya harus bisa. Memang amal ibadah iki kudu dipeksa. Nek gak dipeksa gak kira iso, nggih. Kalau kemarin panjenengan perbanyaklah di dalam bulan Dzulhijjah. Kalau bisa nek saged mulai dari tanggal 1 Senin winginane poso panjenengane iso. Nek ora iso sempatno benjing Senin nggih ya nggih. Senin Selasa gitu. Senin niku tarwiyah.
Wong sing nalikane nindakaken ibadah haji niki budal ning gone Arafah. Jenenge kula panjenengan disunatno poso tarwiyah. Sing sapa wae kersa nindakaken puasa di dalam bulan tarwiyah, di bulan Dzulhijjah hari tarwiyah, insyaallah panjenengan bakal diparingi ganjaran lir kadya kaya dene ganjarane kesabarane Nabi Ayub. Ceritane dawa gantek kok wektune. Terus tanggal 9 hari Selasa, karena hari Rabu insyaallah hari raya Idul Adha, betul nggih? Jadi kita masuk hari tarwiyah niku hari Selasa. Usahakan panjenengan poso, jenenge poso tarwiyah. Tanggal 8 tarwiyah, tanggal 9 Arafah. Wong sak donya ning Mekah ning gone Arafah iku padha wukuf, padha ndonga panjenengan amin. Nek cara ngriki kira-kira nggih tanggal jam 4 asar ngoten niku. Waktu wukufe nggih ngoten niku panjenengan. Nggih, napa waktu ndongane niku lho, khotbah niku panjenengan nderek amin. Insyaallah wis oleh keberkahane didongakno oleh dongane wong sak donya sing nalika padha nindakno wukuf. Bapak Ibu sekalian, napa sebabipun kula aturaken kados mekaten. Pada suatu saat pernah ada salah satu hadis yang diriwayatkan, diceritakan oleh Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Beliau Nyai Aisyah nate dawuh, besok ning swarga iku ana hotel, nggo cara saiki hotel utawa gedung. Sing gedung itu bangunannya terdiri dari emas. Mboten kok kayu, mboten kok semen, mboten kok boto utawa dan perak. Jadi mencorong bangunannya ki mas tok. Tidak lama kemudian Siti Aisyah matur datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, gedung sing koyok ngeten niki cawisane, monggo cawisane disediakan pada siapa? Tidak lama kemudian dijawab oleh Rasul, wahai Aisyah, gedung iki besok tak cawisno jamaah masjid Baitur Rahman beji jenutuban sing nalikane dina Arafah padha melo poso. Nah, mudah-mudahan kula panjenengan diparingi panjang umur, sehat, sehingga diparingi barokah bisa meningkatkan ibadah kita. Baiklah Bapak Ibu sekalian, karena jam sudah menunjukkan pukul 7 waktu Indonesia bagian beji jenu. Demikian kiranya yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya dan bisa ketemu pada gelombang yang sama. Hadanallah wa iyyakum ajma'in, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.